Azo bos, lapak selunggar bos. Saya anak wong 10-an. Kering. Pak tok jarene. Monggo bos, lapak selunggar. Ya, dorong mobil melakukan konan tok. Nah, lapak selunggar bos. Pak Kun nandi iki. Apa nandi? Ya Allah, saya ingin bungkus kopi. Oh, mana mesti jane ning lapak oleh ya? Ya gak oleh wong kolame ndok kene kok. Terus jane mana nih? Gak lekun. Monggo bos, lapak lho selunggar bos. Sing randu kegiatan dina Minggu bos. Monggo merapat sing urung duwe kegiatan dina Minggu ki. Lapak ki napak pojok ki ya ora ada wonge. Monggo bos, merapat bos. Iya, aku nang jaluk itu gak oleh kan gak lekun ya. Lapak sik longgar pelepasane 2 kintal. Tikete 100.000 anak hadiah bos. Nggih, lapak sik kosong, lapak 120 diisi wong 10 masuk. Ayo bos, iwake 2 kintal bos. Iwake 2 kintal. Napa Bu? Opake tasik ta Bu? Opake tasik. Opak. Kerupuk. Kerupuk. Kamu Kerupuk blek. Mangane wong. Sik yo kok. monggo bos ki lho bos, lapak sik los. Lapak tengah-tengah ki sik kosong ki. Tiga orang memandang ayo bos nanti budali. Lho bro, apa isih kosong glondang iki piye bro? Heh? Lho. 2 kintal ndak sing teko wong 7 iki lho. Terus piye karepe iki? Weh nah budal. Mumpung lapak sing longgar. Tutulan 2 kintal kok sing teko mek 7 ki lho piye? Heh? Yo titik edang ngono lur. Nah, iya bandare ditekani kolame bandare cek seneng. Bandare cek ngeriwi kaya kucing. No, saya longgar apake. Wes, nah diwerno rene. Melireke wampine lek kan Pak, kan magrib udan, Pak. Kan Pak padha ngambang-ngambang. Langsung digrojok bae kok kene pelirik, tret, blok wes. Lebos lagi teko-teko bos. Ya sing orang teko-teko sing gak duwe kegiatan dina Minggu bos, merapat kene bos. Nilane wingi terpantau hau bos, gacor banget nilane wingi. Nilane gacore ra umum. Ana. Mengkolan koyo ono cacing mengkolan. Ayo bos. Charger bos, charger. Enggak pojok sik kosong ki pojok tenaku ki. Lapak 01, 02, 03 sak plonge kotong bolo. Kono sik kotong akeh ki. Hah? Keramat, Pak. Ya, tapi yang pertama bukaan kayak demit ini. Iya, bau banter. Aku pertama kan kayak itu, pertama ini buka. Kene anu. Apa mau burung warung ini, Pak? Buah.
pertama kali. Oh. Setan. Kan biasane lebos. Kan biasane kono lah. Pelanggan tetap iki. Pelanggan tetap. Pindahan kono mau ya. Monggo bos, monggo. Tanggal 15 wis daftar iku ya. Dek wong pira ki bos? Wong 10. Warung kintal tekane wong 10. Keronjot kabeh ya. Ya lapak los. Grojokane rasa ditambahi banter kok kan. Tembus kok kono ya apik tadi. Grojokane. Lek kebanteran yang kimpul obah ya. Oh. Grojokane biasanya kan tak tambahi itu, Pak. Obah ya. Ngomong ndak seneng ya, ngomong. Ayo, Bos, ayo. Wis duwe. Wis. Nyambut gawe. Masih longgar bos lah, Pak, tenang jarene bose lek kok ini gak komanan lapak ditukokno bensin bos, tenang ae. Nek sampe kok kene gak komanan lapak ditukokno bensin mulihmu. Ayo bos. Opo lapak selos ki. Wis ana iki lho sangan ono sangan. Ini pojok kidul lumayan bek bos. Sing pojok kidul lumayan bek. Kene tansah longgar bos. Iso gurami terbang 12 80. Monggo segera duwe kegiatan dina Minggu bos. Monggo merapat. Iki lho tak. Nilane sik akeh bos, nilane turan wingi sik kathah, tenange. Gurami terbang 12 80. Ya sing randu kegiatan bos. Kene iki lumayan bek, daerah kene iki lumayan, sing kene iki kotong belong bos. Lapak 01 sampai lapak 10 setengah sik kosong. Apa neh sing kene bos? Sia-sia kene bos. Hawane apik iki bos, panas iki bos. Lah wis guninjal bos, iwak do lepas kemarin sore. Yang mau, Mbak. Oh. Mereka Pak Bos, Pak kiri Pak Bos, tan mriku. Ayo sing duwe acara ya, sing duwe acara dina Minggu, kegiatane bos. Umume wong lanang mancing. Halo. Ya itu mau pakote siswa biasa. Ayo bos, di mana kamu bos? Tidak ada orang bos, sepi bos. Diramaikan bos. Iwak total pelepasannya 2 kintal. Ikatnya murah meriah bos, 100.000.
Wis oleh hadiah iku bos. Nomor 1-ne 500.000, nomor 2-ne 200.000, nomor 3-ne 100.000 bos. Apa bisa tuh saya? Nomor 3 Pak. Nomor 3. Kapan? Iki kok. Monggo sing urung duwe kegiatan dina Minggu. Napa Pak? Mas lilin. Aku semuting ini. Apa ngomongin? Oh gak duwe Pak. Apa ya? Korek Pak. Gak stres. Gede. Gak duwe lilin Pak. Napa Pak? Oh. Monggo bos, sing ngandel kegiatan bos. Sikilmu kena opo mak? Jare Mbak Is kok apa? Sikilmu kena opo kok apa jare Mbak Is? Sikil sapa? Jenengan. Hah? Sikile jenengan. Endi? Jarene abo kowe Iya, Mbak. sing. Kena opo? Harus aku diajak sela. Kok iso lho? Sakit kok nguri. Baru gak selantan lho. Baru iki sing ngajar dek kapok. Kapok. Benar hati. Cek gak langsung. Tinggal kayak koyok mak. Kompres es batu. Wajar. Wah sampean marane kula bengi-bengi mriko kae to. Heeh, telepon sinane ngamuk. Semoga merapat bos. Sekian terima kasih.